keliling 3 kali ngelilingi wontenipun Sanggah Sari. Pinangka tandha pemeralingan, pemeralingan penyanyian, mereka tentang dipun kenal masyarakat kathah menika dipun ruwah. Terus mewujudan ingkang dasar, mewujudan ingkang medeni, menika dipun ruwah, dipun nulisaken supados tumbuh mewujudan ingkang sae, mewujudan ingkang pranani. Rama mewujudan ingkang pranani niku mangke intinipun saged nuwuhaken katentraman, saged nuwuhaken kesejahteraan lahir lan batin. Kegiatan jagat raya menika ageng kegiatan jagat raya monggo. Kanthi dasar menika dasar pengelolaan kanthi jiwa welas lan kasih. Kasih lan sayang menika pinangka dasar pengelolaan jagat raya. Sifatnya harmoni dumateng jagat raya, harmoni dumateng sesami, lan ugi harmoni dumateng desa kebaya jagat. Kira Mas Yoga ya. Berapa? Dumateng para mangku monggo niki Cuma telung bos, aku ki menjaga. kelihatan Ini nama Joko ya. Monggo kita aturaken kegiatan Pangkawarno. Komen mati. Ya. Ora apa-apa aku kan tripod.
aturan historis tahun itu. Pasar Sarjo itu. Engat Wadionko nahan tekori dalam kata itu jadi nomor radio kita sakti Aja bapak ya. Sing ana sing wedi ana sing bingung. Pilihkan yang gue digunakan atau offline. Nah, ini dia. Sebenarnya ini dia. Hujan ya kak. Aku kan domenan yang gini. Gue mau bilang aku.